Iswan sing ngerbab kuwi men disuwuni iki ayo gawe wis. Jumeneng ya. Paraga-paraganipun. Kula ora tau ngerti lakon ketoprak Mbak Mimin sing ngertos. Pripun supaya dibagi. Ya. Apa? Anu wae, apa Bandung iki ning Prambanan. Nah, Roro Jonggrang. Bandung, kowe Roro Jonggrang, Mimin kirike. Ampun, Mas. Boten ya kula abdine ngoten ae. Elisa ngopo Elisa? Anu ngeten mawon. Reco. Mas Keswan Bandung Bondowoso. Mbak Mimin Roro Jonggrang, Elisa kalih kula niku Emban. Mbak Tatin lagi paragone turah siji iki dadekke apa ya, Lek? Apa tukang tarik kelir wae ya, Lek? Dadi watu wae. Ora nesu. Ya ora. Watu semono tenan dong lingguhi gentenan. Iya. Ya ora apa-apa ya. Ya mangga jonggrake sapa manut aku sing wangun sapa? Ya sekali-kali anu Mbak Mimin men piye? Deke gegete nek entuk banji piye? Kok deke dokoh wong deke apa-apa ki doyan kok. Katon ora muni mbek. Ya. Nggih di anu disiarke no, disiarke totok. Oh ya, ya wis. Ya aku sutradarane. Ya. Mangga totok. Ambo takono Mimin kae kok ditangani. Tok. Nuwun para miyarsa, atur pasugatan ketoprak Mataram gabungan. Saking sengsara budaya. Ae ketoprake sing ora tau payu ngono lho. Payu pisane ming klitik. Dalu menika ngawontenaken prahmen ketoprakan. Wondene dapukanipun Bandung Bondowoso katindakaken dening Ki Keswan Dwi Nawa Eka Prasetya Pancakarsa. Wondene Roro Jonggrang kadhapuk Mimin Angga alias Sukimin. Emban dalu menika dipunayahi dening Aprilia Princess kalian Elisa Orkarus Alaso. Wondene ingkang tukang masak. Yes, aku lingguh wae. Takonyo. Enggak aku. Emban angka 3 katindakaken dening Tatin Lestari Handayani. Sugeng midhangetaken lan sugeng amirsani Petilan Ketoprak Sengsara Budaya. Gabungan seniman saking Ayogyakarta lan saking Klaten. Sugeng midhangetaken. Kene lho biyong rada pegel-pegel awakku kene lho biyong. Nara Putri. Napa sayah saestu to panjenengan menika? Kejaba badanku sayah, atiku uga sayah kok biyong. Oh saya dos pundi, dos Abdi liyane. Sik. Oh iki ketoke ra wangun ngetoprak iki. Oh, iki omongane. Aduh, saya gedus pundi. empane impor iki empane. Oh iya impor, ya kaya kirek impor. Sliramu Abdi saka ngendi, Dok? Kula saking Sulawesi. Sulawesi seneng melu ing kono segara kene. Nggih, kula remen sanget. Nggih. Kula nderek nggih Gusti Putri. Heeh, pakaianmu sing umbah-umbah wis rampung. Sampun kula pun umpah-umpah nggih wau pulon dicereng. Umpah-umpah pun dicereng-cereng sedaya. Ya becik sing kudu sing nyambut gawe sing tenanan. Nggih, niki dibenake riyen nggih mungkin tak ketok. Aja. Niki idepe parang niki nggih kula benake riyen ben cantik Gusti Putri. Kok Gusti? Ya wis, tak tampa senajan omonganmu blepotan ora dadi baya pengopo ya piye. Nggih, nuwun ke Gusti. Lemu jangan oseng-oseng pakal piye, Nduk? Pun kula nehi uyah kabeh. Uyahe sak botol lingo pun kula cemplungke kabeh. Kowe gedibal apa jenu ndaramu? Lah kula nak nggih malah jenengan to. Kae lho engko uyah ngono katik.
dine uyah nang nggon botol kae lah kula cemplungke kabeh. Ya serap dadi boyo pengopo. Sing penting anu kowe sing penting tetep latihan sok men dadi le masak dadi enak ya, Nduk. Nggih, Ndara, nggih. Anu lemu tetek payu piro, Nduk? Alah, wau dalu niku sewengi mbetetet udian, mboten enten sing jamah blas. Enek wis tuwek gak nggo jengki nika. Mula gaweanmu kuwi dilongi kaya sedulur-sedulurmu iki. Heeh. Ora tetek wae. Saiki ngene, liburan atiku nduk lagon apa sithik wae sing cendak kira-kira sing men atiku seneng sliramu jejogetan kabeh. Ngurangi rasa sedihku ngono lho, Bi. Oh, napa panjenengan nembe nandang Sungkawa napa pripun to Gusti Putri kok awet wau kok kudune kowe wong telu ngerteni kabeh to, Biyong. Yen mono segara lagi kateman kraman saka pengging. Kabeh momego pokal gawene Bandung Bandawasa kok. Ingkang sareh Gusti Putri, nandang Sungkawa niku kenging ning ampun keladuk. Mboten sae. Kancaku ya mung kowe tetelune, Biyong. Ewang-ewangono ndedonga muga-muga wana segara enggal tok pepadang ya, Biyong. Jenengan kenging napa ta? Oh, kowe iki dadi mbat kok ora paham. Mban semene iki dibagi. Lah aku ora ngerti aku nang pawon ya. Ayu ning goblok. Nggih. Iki ora iso omonge ora tetek kae ayu ning bosok kupinge. Bener kuwi. Aku ora ngerti lah, aku kan bendina meng nang pawon terus ubek-ubek ketel karo wajan ya. Ora ngerti ngene lho, Biyong, senajan kowe kabeh iki jejering abdi, ning kudu melu mikir kahanan negarane awake dhewe wana segara kang lagi katekan kraman saka pengging. Bendaramu ya Kang Masku dipercaya dening Bandung Bandawasa. Akeh kawula kang tupes-tapes tanpa tilas, Biyong. Ewang-ewang ngono ndedonga rasane pringatiku, Biyong. Mudeng kowe iki mudeng ora? Embuh iki. Lho lah ya bodhek ya. Piye to? Di ngapura jenenge nangis terus niku ngapa? Nganggo basa sing gampang tok ngerteni. Kowe iki jongkok. Kang Masku dipateni. Mudeng to, Kang Masku dipateni. Bapakku dipateni. Kratonku wana segara kuwi wis ndontek kawulaku. Lek gawe Rajapati iki ora ana liya jenenge Bandung Bandawasa. Tekan kene mudeng apa ora? Mudeng lah jenengan kok nangis ngapa? Jenenge bapakne mati, masne mati, negarane mau sak macet ora nangis. Aku ya melu nangis. Pelan-pelan. Bau. Apri. Lah ya piye? Lek ku tetar tak tanjake. Piye? Delokan. Apa? Kayak langsung rusari teh. Basan mbok ngenekke trum lakune mekekeh ngene. Lah ngapa tah? Lah ngapa piye? Nek sing brontak kuwi. Oh alah nganten niku to Gusti. Saiki liburan atiku, Biyong, men dadi bunga atiku. Paling ora iso atiku nglalekke perkara iki sawetara wektu, Biyong. Ayo do nembang iso ora? Ayo nembang kabeh ya. Kowe tukang masak yo mosok ora iso nembang yo kabeh. Iso. Apa nembange? Gandeng Gustine iki rada sedih pangkaliye. Ayo kita menyanyi. Ayo kita Nyekar tembang. nembang. Basa Jawa. Mbok yo mesem ngono kan. Nggih, Ndara, nggih. Nganggo joget ya, Biyong. Ya, Nggih. nggih, sendika dawuh. Niki mengke ben kano iki. Kata-katane bener nih, intonasine sing kleru. Jenengan joget mboten, Ndara? Ya aku melu seneng ayo kok mbok menawa jar penggalihku ya. Nggih, Mbak tumut nembang mengke Mbak menawa terus njuk seneng atine nggih. Iya, Biyong. Ayo. Yo. Ayo. Capcus Cin. Mbak yu mesem rangut bedae apa? Mbak yu guyu susah bedae apa? Lancelokku tetap kok ing janji. Aja emang aja tansah suha. Kabyan aku uga tansih la ing janji. Mesemo tansah tak enteni yo bareng anguti luhuri kaguna katone tumamat meski kasem dadak. Kados pundi raosipun panjenengan
Gusti Putri. Matur nuwun ya Biyong paling ora wis panglipur marang rasane ngati. Sampun sekedhik caos panglipur kagem panjenengan mugi ana ing galih pun boten sah dipun. Galih. Menika sinten Gusti Putri? Sinten menika? Biyong. Ya iki menungso murang tata Bandung Bandawasa. Sinten menika? Bandung Biyong. Niki po sing mateni bapake jenengan. Siki sing mateni aku. Oh, tak tandangane ngene. Sabar. Ngono aku Biyong. Sik. Kowe iki ora wedi. Lanangan apa? Iki sing merjaya kadangku sepupu. Ya iki. Menika Ndara. Hei, kowe Bondang. Bandung. Kandung. Aja wani-wani nyerak karo Gusti Putriku. Nyekel mek ora iso. Kowe kok dadi kaya mangkono? Kowe bisu apa piye kok ora Gek omong. Aku bingung. Wong papat iki sik jenenge Jogranti. Iki jenenge Jonggrang. Aku ngapa? Modar kowe. Kowe sing mateni bapakku ta? Cocok ora? Kowe njaluk apa? Hah? Cocok. Cocok piye lah aku? Bapakku mbok pateni lho. Kowe genti tak pateni tak tusuk genti lho kowe. Weh, Wale. Kowe ngopo? Kok kowe kan nusuk ki apa duwe gaman apa piye? Kok mangsaku. Cilih ndekmu no. miturut kabar sing tak tampa, kuwi Jonggrang ki wonge ayu lencir kuning. Ora kaya babon angkrem kowe kuwi. Lah nek penemumu Jonggrang ki sing endi? Sopo pilih? Sing endi jak? Kira-kira. Ketoke sing matuk ki. Lah tenan to, Mas. Ya. Makan. Bener. Bener omongmu, Mas. Aku Jonggrang. Ya, bener Jonggrang. Aku Jonggrang. Jonggrang ora cerongo. Jonggrang ngetek. Bandung menang banyak. Bandung menang banyak. Menang ro banci. Nyoba kowe sik nganu aku. Aku lho. Kene nyinceng. Ya aku Jonggrang. Arep ngopo kowe Bandung ngomong tak ladeni. Modar ora. Aku Jonggrang Bandung. Piye cepet Madura. Kowe kok Dadi kethek iki. Kowe iki jawane Bandung kok Anoman. Dadi kethek iki lho. Stop kabeh. Aku pengen ketemu karo wanita sing jenenge Jonggrang. Gusti Putri. Gusti Putri. Rara Jonggrang. Petosi. Mang. Waduh, anggun. Sok cantik. Sok cantik. Mlakune kaya cacak lumpuh. Hup, Cucuk lampah. Cacak lumpuh. kowe sing Cucuk lampah kok cacak lumpuh. kowe sing jenenge Jonggrang. Iya. Iki Jonggrang kang tok goleki Bandung. Bandunge tresna karo Jonggrang. Jonggrang. Kowe wis ora iso suwala apa-apa meneh. Saiki negaramu wis bedah. Prabu Baka wis tak pateni. Banjur kowe ndek karep apa Bandung? Biyong aja dadol aku wedi. Lawat-lawati Gusti Putri. Aku wedi ana garuan kancan. Aku wedi nang kene. Kok garukan. Nanging bareng aku weruh pasuryanmu, Iya, Bandung. rasaku ya ora ana wedi nek ana tukul katresnanku. Tukul cah lor desa kono. Ora semdono lho tak. Pantil tenan lho. Bandung. Kudune kowe melu mikir Bandung. Waduh. Nek sedekep kok ora nganggo sedekep bareng. Dompo. Kang Masku wae tok percaya. Kawulaku wis entek mergo tok pateni. Wis gawe untran-untran raja patek ing Wonosegoro. Kok aku bakal mbok pundhut garwa ki? Nalarmu ning endi?
Gandeng para kawulamu wis mati kabeh, kowe rabi karo aku gawe meneh sing akeh. Piye to Biyong iki kok ganas banget to. Iki bandunge pekok awe. Apa Biyong? Lah piye karepe piye wong ora gelem kok dipeksa ngono lho. Pokoke yen kowe gelem abdimu tak dadekake selirku. Ra sudi. Aku gelem. Aku gelem. Aku gelem. Ayo lumayan ki mbane kowe ngopeni banci BI kono. Ayo iki. Ora apa-apa nggo tombo cilik ora apa-apa. Goleke ciyu. Bandung. Piye? Sing gedhe pangapuramu ya Bandung yen aku ora bisa kaboyong ing pengging. Mergo tresna menuwa saka ati kang suci, Bandung. Mula kandhega cukup semene wae, Bi. Mesakno abdi-abdiku ya keweden karo kowe, Bandung. Aku wis prasetya ora bakal srawung marang wanita, ora bakal ngrabeni wong wedok kajaba ming sliramu wong ayu. Sok cantik ya kamu, nggak boleh sok gitu. Agak disenggole perabot kowe srono rene. Ya, Jonggrang ya. Ora Bandung. Kowe bakal tak buktekke ora-orane kowe bakal tiba ing kasur babut ning bakal kaplung jurang. Wale. Tiba ning padacuri nanging kowe tiba ning kasur babut. Ora-orane kowe tiba ing padas curi. Nanging kowe bakal tiba ing kasur babut. Jonggrang. Bandung. Sedumuk bathuk senyari bumi. Aja kumat meneh, aja kumat. Sedumuk bathuk senyari bumi bakal tak kukuwi wana segara Bandung. Kuning, gandrung. Kuning. Heeh. Kuning. Kok kaya wong swara wong rondo ya, Biyo? Ayune wong kuning. Biyo, aku wedi. Aku rong tau kambon lanangan. Alah. Sok cantik. Kuning ira. Cici. Ngasarke purada Aja cakak-cakak. wong kuning Kurang mesra. adine dhewe Bandung. Gusti Putri kok jadi grayang, ora rangkepan soalnya. ora langsung ngono kuwi to, Grang, tak gajul tenan. Saking wedine karo kowe kok Bandung. Laledung duh wong ayu Ning aja cakek-cakek. Dedek takut. Apa, Bang? mbok sesuk klambine iki dikumbah. Mambu bajing e. Lah wong kowe sewan kok. Ndang sareya ing pangkon mami Ora sudi kon ning turu ning pangone kono. Nyawange gila aku gila. dhuwurku manukku Apa kuwi? Manuke sapa? manuk Gudawa. Kaya ora medhot nek manukku piye? Salah ya. Kowe wis kono tandang kono sing wis pengalaman kono. Panjenengan mawon mengke nek keladut Dhuwurku manukku dawa. Abang netran nipun. Kowe langsung dijegal wae. Ayo golek nggon.
Neng sor jembatan kae lho Mas, sepi. Aja nucuk. Nucuk apa ya? Lali, Pak. Nucuk anu, bun-bunan. Bun-bunamu apa? Nucuk mata panyucuk sawap-sawane wong kuning. Aku ya wedi. Kulino trauma kok apa Gareben gelis nendra Biyong Pripun Gusti Putri? kanggo cara alus Bandung kasunyatan ra gelem bali ana ing pengging. Nggih. Munggo egomu piye, Bang? Ngeten kemawon. Kene, Ban. Ewang ana ngendeng-endeng pikiranku ya. Iki urusan wanita. Urusan wanita. Nah, ngeten kemawon. Piye, piye? Panjenengan nyuwun bebono. Totoke gelem, gelem. Jenengan tok-toke purun. Terus kendamelke bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi. Dadi ki munggo nampik cara alus. Candi Sewengi gesut. Sewengi kudu dadi. Muga-muga ora kasembadan lan badar. piye Jonggrang? Bandung Sakwise sliramu krungu swaraku terus apa aku iso ngigutake atimu? Bandung Bandawasa wong bagus. Hae, Kok ngono lho? seneng aku. Sejatine aku uga nandur rasa tresna marang sliramu, Bandung. Nanging celare kabeh mau kawengku diningkahan. Satemah ora bisa kelahir, Bandung. Santai wae Bandung iki santai wae. Mak bar mangan batang apa kowe, Grang? Seng. Bandung, Piye? mau mung etok-etok aku mung klewok-klewok kok Bandung. Sejatine aku uga nandur rasa tresna marang sliramu. Dasare kadangku sepuh ya wis ora ana. Iya. Kratonku wis bosah-basih kaya ngene. Mesine aku kudu duwe senopati kang besok bakal ngrenggani ana ing Wonosegara kene. Banjur? Aku gelem dadi bojo. Mangsaku. Saking senengku. Seneng ya seneng ning aja kaya ngono to. Yo saiki langsung manjing tilam sari. Kosek-kosek Bandung. Aku gelem tok pek bojo ning aku duwe syarat utawa bebono. Bebonomu apa? Aku njaluk bayi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Bayi lho bayi. Candi. Candi apa bayi? Candi. Wah iki opo? Apa kowe ora ngrusake dalan? Nek bayi mengke telake Sewengi jenengan sewu. rusak. 1000 lho. Kleru Candi Bandung. 1000. Aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk Bandung. Iso tak ugemi Candi apa kang cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk. iso tak ugemi yen to aku bisa minangkani apa kang dadi pamundhutmu. Iya Bandung, wektu dina iki aja wedi kangelan enggal dipanangkani. Jaluk donga pangestumu, Yayi. Duduk. Sik iki kentongane kleru len uduk e. Lumbung sing tak uduk. Duduk. Iki apa? Duduk. Nggih wadya demit mboten. Kowe semedi gitu. Biyong tetelune. Nggih, Gusti Putri. Sakjroning Bandung Bandawasa ngupaya gawe candi cacah 1000. Nggih. Kowe padha nuthuk lesa lan apa wae ngurip apa dimen jago-jago padha kluruk satemah badar lan ora kasembatan Bandung ngupaya gawe candi ya Nggih, Biyong. Gusti, sendika dapur. Ora domong wae. Diskusi kok. Diskusi. Lah semedi ya. Yang semedi kok terganggu. Ayo para abdi Ayo, dalem ayo, ing ayo. papan kene padha nutuki lesu. Dimen jago-jago padha kluruk. Tok.
tangi kok. Mandek-mandek Bandung. Piye Jonggrang? Kaya tembungku sekawit. Sadurunge jago kluruk kudu tok lerene anggone gawe ngupaya candi, Bang. Yen tak rasa candi ki wis Ya. Wah, sorry iki kibote kepejek. Toprak nganggo keyboard bareng. Lah swara angin saka keyboard kok. yen tak rasa candi ki wis genep 1000. Yen ra percaya coba hitungan. Coba hitung no Biung. Coba Ayo, dihitung. Setunggal, kali, 3, kawan doso, kali likur, kawan likur, sekawan likur. Kok bar kawan doso kalih likur iki bar kawan doso setunggal kok kalih likur. Oh, ra iso ngitung, kowe wae ngitung. 300 dados 600 wonten sisih mriko 390 wonten wingking 99 kirang setunggal Gusti Putri. Coba baleknono kowe. Ayo mbaceng rada bodho ki sosok hitung ora. Aku ra iso ngitung lho. Kono mau 300 gawe candi menungso. Toh, kene candi Wiyaga 300, 600, kae candi Gong ki pira kae cacahe akeh banget. 900 Candi Gong. Candi Dalang wis siji nyengil kuwi. sok cantik. Candi Sinden iki cacahe ming Kemewan. Dara kira setunggal, Dara. Piye, Mbak? Iso ngitung apa ora kowe iki? Kowe iki utangmu lali apa meneh ngitung kaya ngono? Mban sebelah kowe iki piye? Bener ora leh mu ngitung. Balenono meneh. Kok jenengku sebelah to? Mbok sing ngapa? Wis gak diitung. Aku terang 1, 2, 3, 999 kurang 1 Gusti. 990. Gusti ning ngeyel kok domongi. Bandung. Bareng tak hitung karo abdi kuran aku dhewe baleni meneh kasunyatan candi cacah 1000 kurang 1. Ora iso. Ateges badaran ora kasembadan Bandung boyong jonggrang ana ing penggih. Kabeh iki mergo saka culikamu anggonmu bakal ngakali aku. Kok culika piye ta? Ora culika kok. Iki wayahe urung gagah tenjang ya, durung esuk. Nanging kowe wis nuthuk alu supaya jago-jago padha kluruk. Ngapunten. Apa nuthuk apa? Ngapunten Bandung. Ngapunten sik lho niki jem rumiyin lho niki. Lesung ha. Disawang kok ora penak ngono lho. Nah, kok kaya nek sing nyengkal. Ah, lesung ya. Lesung. Heeh. Bandung. Tak dadaki Bandung kanthi carana alus kowe ra gelem mundur. Iki tak rekodo ya pancen kabeh mau wis tak jarak. Abdiku kon nutuki lesung dimen jago-jago padha kuruk. Yen to mangkono genepe 1 supaya genep 1000 kowe Jonggrang. Kapok kowe. Kok kapok piye Bandung ki melu sedhe kok kapok. Oh. Oh, lah piye kan? Gusti Putri dadi rencang atos kabeh. Atos. Coba ngene, coba dites saka dhuwur. Iya, heeh. Coba diilikitik. Nek malah kaya gamelan. Geto asale saka telo. Emban. Piye Bandung? Iki bendaramu. Lah kok dadi kaya ngene to iki Bandung mbok kapake lho. Lah piye to Tira? Jonggrang. Aku njaluk ngapura ya. Ya. Njaluk ngapura ya. Lah Gusti Putri panjenengan kok dados Alah. Golek kesempatan Gusti, kok dadi kaya ngene iki gek kepiye to iki? Gusti, tangi Gusti. Gusti. iki wis dadi reca Gustine dhewe. Men. Lara jonggrang kok men. Wis ya. Gusti Nara. Apa kuwi? Ora obah. Biasane nek dadi apa kae? Ah wis badan. Rampung modal ora kowe. Kene ketoprak wedine terus semprikan. Wis rampung. Wis rampung ora nganggo tuyul-tuyul barang sik. Ora gak aku. Biasane ngono ki diambung barang lho, akeh ta dadi reca. Reca ora apa-apa ambungen.
Ora ngaruh ah. Lah ya justru ngaluk kuwi recon ora apa-apa. Aku ngambung kowe ya. Kowe iki ket mau aku terus lho kowe iki. Antel ye. Aduh. Bojone lho didelok bojone lho. Ki langsung besengut. Piye? Nek ngono iki piye? Aja tok ilawang. Ah, wis rampung iki dum-duman bayaran. Dum-duman honor tiket. Ayo mumpuk. Anu toprak tobong kok. Antri. Sing ngarep jonggrang sikil. Bandung Buri, Bandung Buri. Ketoprak ki nek ora ana sing ayu-ayu penonton sithik. Lah ya ora. Ayo, Ban Buri Ban. Ladies first. Aku ngarep kok aku ndak adi nganu kuwi gah. Kan Buri Bandung. Jonggrang 200. Matur sembah nuwun. Mbane piro 500? 500 gua blak. Oh gundulmu atos. Ya kan emban ki angel. Atur nuwun nggih, Pak. Terus apa? Empane impor? Hah? Emban impor? Maine impor tetep padha. Oh, tetep padha. Terus Kula. Apri 200. Wes ya. Kirane pertama mesti oke. Mengkari 50 iki. Hasil tiket iki mengatakan seperti itu. Tiket. Lho, payune ketoprak tobong tiket kok. Heeh. Entek go operasional. Wah 200. Kene sing kuning-kuning 50. Pak, iki mau ora nggo lanang wae dadi kok. Lah kan wis diambung barang wis menang banyak. Ya wis iki sutradara iki tanggung jawab pimpinan ketoprak. Cukup wis kodetku dhewe 50. Dadi 100 wis sampe. Wes ditempa. Kurang. Gelem apa mah? Wah, nggih pripun nggih? Lah ya wis ora apa-apa lah. Lah, kene ra ora mari dadi Bandung ya ora apik kok. Kowe yo cek kuwi. Pisan. Endi wis ra ono kok. Loro iki lho. Oh iki mau teke sapa teke si karo Jafar mau. Fajar. Aduh, iki wis ngapoke penanggap iki. Ngapoke pemain. Kok ngapoke penanggap iki? Wah iki iso nak nyemesake ngondak. Nyembah sik. Wis ora apa-apa. Sah 200 sesuk bengi main meneh. Lakone ganti. Apa ya? Lakone napa? Dawil kasut. Anu Juar Manik dawil kasut. Dawil kasut apik. Patih dawil kasut terus seneng darane. Ning ketoke dadi yuyu Kangkang ya patut. Patut apa patut? Ayo. Oh, iki tetoke pamitan pemain nek sarep mulih ngono kae. Ayo pamitan. Pamitan siji-siji. Nah, karo aku ya pamitan siji-siji. Nek aku ora gelem mambu jijiki aku. Sorry. Kudu. Aku dune sing ngene iki kono kok kowe sing ngene. Hah? Sing ngene iki kono. Lah wiket mau to? Matur suwun Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Mimin, Mbak Apri yo nak teruske dhisik critane. Iya.